Oh alah bocah wong domong nang bingunge ketisukan ning kebon. Kasuket dibersihke alate ya. Mangkat Perintah mau nang ramane kon bersigi kok manut nyomak men dadi anak soleh. Apa padha mai bae. Wis jan mangkatlah. Oh iya. Iki ora bawa jan. Sakit to mai bae nang bingunge ben kelalen. malah orang ngene Pak Tire. Mai bae. Mangkat to mai bae lho. Karangan ke. Mantas sayang banget, bingung seperti kayak wedhus saben bangi. Bingung ya, aduh, wedhus. Selaya, aduh. Loh, ngapa ya? Serangan apa ya? Beneran kayak kita di sini kayak mau jalan-jalan lah. Alah biung kayak wah sing dijenengi pedan. Wih, Wah, gimana nih bocah teka ngapa kok? wis kowe Bersih karangan kowe biunge. bersih korangan kula kok wedonge kaya piye? Bersih kowe lah, lagi mendek-mendek malah. Kamu mendek tak kowe. Yang ana duit nang nyilip pitang untuk karo kopi. Lah, kan kowe cokang lembo. Ora kita menang uli duit niki diwehi. Bang siapa? Nang kae. Anu kowe cokang lembo lah, bocah Ora lah. nembok iki nyuk ana duit. Butuh rokok karo kopi. Iya, uli ora nyilip pitahe. Lagi mampu Ya wis ngono lah. urung ana wedange. Iya, urung ana wedange, kesel kok. Ya, Ikut barang Iya. ana. Iya ngono. ya wis. Pasane pitahe sing nggo diudut. Ora ki nyilip pita iki ana duit. Pita maksudnya nyilip nggo warung kudu. Ya wis ngono lah. Aja kesuwen. Ya. Kita lagi kibe. Nomor domais. Yang karangan cokot lemut. Tapi ora apa-apa. Jangan kayak ngomong temenan ya lambene. Nan, urip kok kayak gitu men ya. Ora sih. Pegawai lu kudu madang, turu ngisi, Langsung metu. ngopi. Itu ya. Buat bocah apa lah? Muter kana. Sang pasti mau priwe lah. Iya lah, yuk. Bosan nang mau bae kok. Ya, yuk mangkat. Jan bocah alas wis temen ke wis firasatku wis ora enak ge nglemboni apa ya. Jero cokoti lemu iki jan. Ah, dua bae lah. Kan dulu apa yo? Wih, gimana? Kowe ngerti ora bocah ala ngopitku? Ya ora wong gobut dolan sama gampang ora duwe kopi iki ya, pang dolan. Ayo lah, ora mangi golati lah. Kok domai ramane iki betas domai rang biunge. Arep bulati maring di. Lah ning warung-warung lah. Ngomong kudu kudut karo kopi. Ya wis beneran yuk, belum Ya ada yo sumang, ana, sumang ya kok. ana, Yuk, ya yuk. yo. Ayo. Set ge mbak kena set ya. Ya, Dadah tok. Acok suwe. Paling 20 menit. kok gorone metu, Ya. dolan nang biyunge lah. Wes, wis kan. Ini loh. Ora Ora kalembang. Wah, itu main mani. Ora. kira. Kan mulai timang di. Ah, nang kana lah. Panangan di. Ah, nang kana lah. Anak Berarti bae lah. Wis yo lah. Ini sih lah. Ah, berarti lah. panangan di. Oke yo. Lapar. Maringane ngapa sih ngono? Oh, ngene. Iya. Ngomong yo. Ngomong kandhan bakon. Nasang Oh, gede dawak pancen. Teng yo.
cepetan lah. Orang enggak udah. Yung nama dang mo lho nyong lho. Siap. Suka kucing. Lumayan ge. Nilipit ngomong nggo kopi padahal mau jalan-jalan. Mari di sini yo. Dan belum lagi Jan. Nang di iki ya. Sasar kok. Tuh. Di iki ya. Siapa salah? Menang anak rumahku. Tuh bingung kayak gini sih ya. Nang gigi ya, Jan. Bro, iya. Boleh apa kok, Bro? Bolak-balik berangkat mau kok. Ih, takoni meneh cengar-cengar gue. Kok nunggu lagi apa? Ih, bocah takoni budak kau bisuk kok. Hei, iso ngono lah, ngono lah. Cah takoni meneng bae kok. Ben, Pak, kok kamu terus balik kali motor gemedo temen kok. Jelas lah ya. Kok bisa balik kok? Iya, aku balik ini kau aku. Ngapa del balik? Biasa ngadimu. Mobilnya sih pasang kayak gue lah. Oke, nang apa gue? Gelutan apa? Tawur. Biasa, nang lagi. Dah, cemen lah. Ubah kuli mobilnya kayak gue. Ben, aku cantik kan macam cicil banget Ben. Iya kok. Ben, bocah balik mana gue cerang-cerang kan Ben. Atasin nenek juga. Woi, balik woi. Tanggung Mas. Ngapa ngeneng-ngeneng temon? Oh, berarti gue bocah ketanggungan karena sing sombong. Goblok maning. Juga sih Ben. Goblok maning. Tanggung kana gitu Sajati. Ya, Bo? Iya Mas. Nasi ngendi, Mas? Kene Karanganyar, tempat gang cilik. Mampir gang cilik Gumujuk temen kowe. Beti gawe niku kowe. Ya, sini. Goblok, uru ben ngomong. Bos, priwe sih? Kamu apa? Aku
Aku ana ide ke, Bin. Sih. Pite mandan meneh. Sepi be. Tuku bae, Bin. Kate bocah celengar-celengar iki. Ora jaluk bae. Hah? Ya aja melas. Ya wis. Mudun sih, Dang. Mudun. Ngapa sih, Mas? Mudun disit, mudun. Yang nyiripi tes segala ya. Ya. Gorengan. Oh iya. Peninggonya kan jaga. Oh iya. Iku, yuk. Ya, Oke lah. Yuk. Berangkat. Ngomong-ngomong dak nang gitu. Tunggu sing ngene ya. Iya. Santai kok. Ya wis mangan apa lah. apa om kira kena ora wae. Ora lah. Hei. Aku nang dalan. Oh. Apa sih kae? Kayak kenal pite ku. Kayak tau weru ya. Iya. Pite ramaku apa ya? Pite gomu disenang bocah alam kok. Aduh, iya kae. Bahasamu Berapa? Iya. Ayo ber. Apa jare ya, Mas? Kepit sing mau digono bocah ala. Jambu kepitku kiye. Ya ora ke pite ramaku. Kepitku. Ora pite ramaku lah. Kepitku. Ora pite ramaku lah. Kepitku. Oh, kepit yang mau tuku ya aku. Iya. Ya ora ke kaya pite ramaku. Yo ora ngerti nyonut tuku ke. Lagi sih nggak pite nanti mas. Wah, itu ya enggak tahu. Nang bluk kayane. Ya, anu tuku nyong lah. Yuk. Ayo. Iya ya. Ngono kok. Tapi kayak mikir mirip ramaku kae. Ya sing digono bocah ala kae. Iya. Jadi bocah lain nang iki. Boleh dibawa? Ya iya. Mana? Apa mengana? Mana bae? Ya usah yuk. Suwe temen ki ya. Wah, tinggal lunga. Kita lama ku nang, Dek. Disile. Di sini apa didol? Disile. Yo wis ngono tanggung jawab golek ti. Ya yuk batin golek, Tik. Bisa yuk lah, aku dolan ramaku. Oh, lagi manuk ku ya, Dik. Sing soti ku ora moni-moni. Ujarku ya wis dimpani mendoan karo irimi sedah susu ku ya. Hei. Manuk, pola brakot deh. Weh ya, bisu apa ya? Jujan takon kae. Ayo. Ayo. Ya ayo takon. Nun sewu, Pak. Nun sewu. Ini ora disewu tapi anane iki. Iya ya. Ana gue maksudku, Pak. Oh, dari apa sih? Arep takon. Takon apa? Ana tahun bocah. Takon bocah. Bocah kene apa? Kayane iya kayane nang kene. Bocah iki kayaknya apa? Putih cilik gede ireng. Putih cilik gede. Apa ngene udah kaya? Anu, teh cecek, Bok. Udu kan bocah. Anu mau gawe pite ramaku. Oh, sing kuwi si siapa ya? Cilik. Putih. Kayaknya tuh derpin ki lho. Tapi sing gede masa enggak sombong ya? Ora mungkin kayak ngomongnya berburu lagi babat alas. Siapa ya? Kuwi anu sing gede kayak apa ciri-cirine maninge? Sing gede rambutnya gondrong, tangannya perbanan. Oh, perbanan. Oh, berarti ya kuk kae. Durung golat nabak, Bang. Langsung kotak tangi ya. Halo, Teh. Santai. Oh, kapitenya. Iya, Sih. Tuh, RT-ne. Bes kita. Jalan. Ana apa jare, Teh? Kowe gawe pite sapa kowe, ha? Aku kan mau tuku. Tuku barek lah. Ben, barek Ben. Oh, saya Ben. Bunga. Oke, pite Mbak Mas. Iya, makasih, Pak. Makasih. Jare bae sampe nduk. Bade yo. Wis bakat kowe. Balik. Oh, Kan apa kok? oh bocah ala. Kok tadi ditinggal kae? Iya. Hadir, astagfirullah. Ngising kok, Mas. Pira, tuh. Asu wis labu.
apa kok. Ah, Mas. Cengar-cengir, aku sisan. Ana apa jane yo? Ah, lu. Pak, nyung sewu. Nyung ora sewu kok.